ing ngrai badhe ngangulaken jangga nelingaken karma. Nyai, iya, kasinggihan dawuh paduka Nyai. Waleh-waleh menapa? Satawis Dwi Candra petahe kalenggan mangke negara Ndarawati kepalaing pagering negari Ndwaraka ketaman pageblung Mayangkara kathah para jalma kang nandhang wiyadi ketaman sakit najan dereng wonten wejah ewa semanten sampun nuwuhaken waskuwatosing manah. Nyai, monggo pinten-pinten pambudidaya sarta menapa kewala ingkang katindahaken kalebet nimbali para pinter, para wikuwinasis miwah para siswa Sugata napa dene para mimpuna supados ngusadani rengkaning Ndrawati nanging Yai sedaya kala wau cabar gagar wigat tanpa karya malah salah satunggaling wanci ing salah satunggaling wanci pun kakang pen wonten ing sanggar palanggatan pemintosih Nurbuati Hyang Agung kula nampi wisik ing duweling ing karna kula bilih namung para Pandhawa ing saged ngusadani rengkaning pagebluk ingkang semandang wonten ing negari Ndrawati Yai. Duh Koko Prabu negari Ndrawati nampi pacoban ingkang kados mekaten namung nyatanipun sampun sakmestinipun para kadang Pandhawa ingkang kedah jumangka amberat memalaning negara Ndrawati. Duh Koko Prabu wonten kadhawuh napa sakadang mboten badhe suwala Koko Prabu. Iya, aku malah gumun setahun dene negara Ndrawati ketaman pagebluk gedhe. Ya najan to kaya mengkono yen pancen ana dawuhe karep kakangku Kakang Ndrawati aku ora bakal selak dina iki aku bakal budal menyang Ndrawati ngusadani pagebluk negara Ndwaraka semanten ugi kula ing rakyat Arjuna boten badhe suwahe kain badhe netepi dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Menapa Koko Prabu wonten kadhawuh napa kadang sampun madya lair sing batos Koko Prabu. Nyai inggih kula saderengipun nyuwun pangapunten ing kathah menawi atur kula mangke damel kaget ing raos enggalih paduka Nyai Darma Kusuma. Inggih kula semanggaken Koko Prabu. Nyai inggih kula namung badhe ngaturaken panuwun dene Nyai boten wonten sanes kejawi Kyai Jamus Kalimasada ingkang badhe kula suwun ampil kinarya tumbal wadaling negari ing Ndrawati Nyai. Pamroreh mangus wong yung hambrengeng kadhe karunaning kaswasih aning paraga memalatgung sang kandha wastrat maca long lalu kangulati Surya mangrang sang wayah Surya mangrang sang wayah humus hamurawayan kaget cutane galih wong agung Amarta Prabu Yudhistira maling kulit dumpi nampi pangandikaning Raka ing Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna nenggih Kyai Jimat Kalimasada ingkang kinarya tumbal negara Ndrawati kawusa kocap geter kang ana paseban gawe sawaning kokonan saking lampis ireng nenggih Kelurah Petro Kantong Golok biak sagung sumirah pepeh pindah soto tarangan mikro golongan kuningal
Ya jagat dewa Bathara wayah Bathara jagat ingsun wis padhaki kaya sawaning Petra kantong bolong Petra padha bagya satekamu durung suwe iki awit pasang Kalimantan sinabeta ing ila duni dumawahing tawang tuwan pangestu paduka sinuwun Yudhistira bekti kula katur sinuwun ya Petra tak apa gawe gedene atiku. Wah, Petro, berpecet kamu. Ih, Dara werku Dara Wilujeng sawan kula bekti kula katur, Den. Ya, penakno nunggu iki. Petro padha becet kamu. Ih, Dara Janaka Wilujeng sawan kula, Den. Wah, adalah. Iki kaya sawane Petro kantong bolong. Padha becet kamu, Petro. Ih, sinuwun Darawati Wilujeng sawan kula. Petro berpecik, ih sinuwun Baladewa Wilujeng. Petro ana parigawe apa janur gunung dene sowan Ngabiyantara tanpa kinimbalan. Margage yen kena kawedhar tumuli kowe matura Petro. Ih sinuwun. Cekak cukupe kemawon. Sowan kula menika dipun kengken kalian Bapak. Kowe dikongkon lawan bapakmu Kiai Semar. Nggih. Dikongkon apa? Nggih, ngaten mawon kula namung badhe neroaken dawuhipun kakekne Badranaya. Iya, piye Petro? Nalika semanten kula dipun kengken lawan kakekne lawan Mara Sepah kula. Dene ature kakekne Semar, Tru. Aturna sak utuhe aja kok kurangi lan aja kok tambahi. Ana ngersane siwun Prabu Kuntadewa nek titi mangsa iki Semar duwe unek-unek merga dewa bakal mudhunake kanugrahan wahyu nur buating Hyang Agung ingkang bakal tumurun. Monggo aku ngrumangsani aku iki mbuh kaya ngapa rupaku ning aku diakoni dadi pamonging Pandhawa. Aku mung tansah budidaya piye supaya dayaning sing tak emong, mulyane sing padha tak emong. Supaya tetep Nyakrawati mbau denda. Ora kok teges aku etok-etok ning syukur bage yen daramu padha eling lawan jejibahan kesatriyane ngayomi kelawan wong cilik klebu ing padukuhan Klambi Sireng. Mula titi mangsa iki rening sengkut guberguting para kawula dasih nggone kepengin ngendah-ngendah wongkon supaya ingkang kadhawuhna saking pangimpen boten ngentang namung sak kedheping tinggal pustaka Jamus Kaliwasata kedah mayungi Klambi Sireng. Petro, ih dereng rampung badhe kula lajengaken. Iya, kepiye Petro? Ning boten wani mung sak gedibal kakekne Semar gedibal ping 29 arep milih pusakaning ratu iki mboten ketemu nalar.
Aku ora wani truk milih pusakane ndaramu. Siji-sijine dalan wae supaya pustaka Jamus Kalimasada ora uwas wastane Pandhawa mergo aku percaya yen to pusaka Kalimasada uwal saka Pandhawa kuwi bakal ana bebaya gedhe, ana sambung rapete kaliyan pati uripe Pandhawa. Mula aku ora wani truk milih Gustimu wae Puntadewa sakadang derekno nyang Tapis Ireng lan kabeh Pandhawane sisan derekno mrene. Pustaka Kalimasada tetep bisa-bisa mayungi kawula dasih niku ature kakekne. Iya Petruk, dadi titi mangsa iki Kakang Semar pengen tekane para Pandhawa sakadang. Iki pancen mekaten. Wah iya. Yen to pancen Semar sing kudu ditandani ora sah dadak ngenteni sesuk-sesuk aku saguh dadi tombok yen ana kekurangan samu barang tumrap kawula tasih kanggo ngintah wengkon aku bakal tumandang inggih kula iki badhe nderek dateng Tapis Ireng Koko Prabu. Agatri sangka pirangu Renang kul kinempet kempet Duh sang renaning bawana ya ki tukang walang ati ya ki tukang ngenesing tias ya ki tukang kudu goreng ya ki tukang kudu goreng nyuwun sewu Nyai Prabu kados pundi Koko Prabu semunipun pratanipun kantong bolong ugi ing nanggung karep ing ajeng kula sampun matur Nyai bilih kula badhe mundhut ngampil pustaka Kalimasada saking ngaca paduka Nyai Prabu nanging semunipun paduka lajeng supe dateng menapa maturipun Kakang kula wau Nyai. Nyuwun sewu kula mireng siwun Ndarawati. Ya Petruk. Ndarawati ke Taman Pageblung Mayangkara Petruk. Bisane Waluya Jati kudu tinunggalan wujute Ki Jamus Kalimasada Petruk. Oh ngaten to. Iya. Lah kok elok niku Ndarawati kok ke Taman Pageblung niku critane napa? Lakon napa? Kula gumun wong ditunggu Bathara Wisnu kok Pageblung. Mentah negara liya boten wonten Wisnune mongko Umbina Lesan Pura Mandura ngamarta niku boten wonten Pageblung. Lah kok Ndarawati enten Pageblung niku Pageblung napa? Wong nyatane wong bature dhewe butuh iki apa sadingehne wong liya. Lho, Petruk. Kowe kok ngino karo Ratu Ndarawati? Yo, Petruk, anggepmu apa? Adu sekecap lawan para priyayi. Nyai Prabu ki Nalendra, iki ya Nalendra Mandura. Nggih, nggih. Sampeyan niku ratu, sampeyan niku priyayi luhur, priyayi luhur. Coba ditonton Petruk. Wis gedhe kelabuhane Nyai Ndarawati marang para kadang Pandhawa. Saiki balik. Dek kapan Pandhawa labuh kelawan panjenengan ingsun uga Nyai Ndarawati. Nah, niki nek labuh diketok-ketoke ini nek ora ono kok diketok-ketone nek ketone wong kementus. Niki sun sewu lho. Lho tetep mungkur ngene iki sahabat. Ngajeng wong niku ratu ing medheng Sinaka mboten saged nyingkur. Ora apa-apa Petruk aku sing kurang mboten, kula mboten wantun. Kula mboten wantun wong dikon niku malati kok. Pun ngaten mawon. Nuwun sewu. Lan perkara labuh linabuh
jane piwulang suci nyebataken sapa sok ngetokake labuhan niku madhake lek asor jiwane nyuwun sewu. Para kina sampun paring dawuh yen kowe dedana yen kowe weweh paring tetulung bebasane mbok ulungke tangan kiwa tanganmu tengen aja nganti ngerti. Yen kowe ngelungke tangan tengen tanganmu kiwa aja nganti ngerti. Wong-wong aja nganti weruh. Niku. Kedahe ngoten. Pedro, kowe ora usah kokean bakal nyatane mengkono. Pendhawa ora tau labuh lawan Nalendra Mandrapa dene Nyai Indrawati. Sampeyan niku kokean mangan iwak buntu ngono nggih lalen. Angger panjere entek mesti lali. Sampun ngapunten mboten. Pepeteng negara Ngamarta. Nalika semanten mungkin sampeyan lali. Sampeyan niku gampang lalen. Yen to pancen kowe isih kelingan nalika kapan Pandhawa labuh lawan wong Mandura apa dene wong Ndrawati. Nggih, kula elingke nek panjenengan kesupen. Nalika jaman geger Mandura kemutan mboten. Geger endi? Nalika murkane Prabu Kangsa Dewa niku. Kangsa ape ngrubuhke negara Mandura. Ngenake adu-adu jago sing dudu jago hukuman ning sidu jago menungsa jago saka pura Srati Mantra mongko jago kasepuhan jago Mandura lali saking Satwarga nami pun Raden Werkudara nggih niku tiyang Raden Bratasena lho niku tiyang tasih meger-meger brodol waduhe Srati Mantra kena kukune Raden Bratasena. Niku dereng Kangsa mudhun ka panggung goleki wong ireng kalih wong bule jenenge Kakrasana lan Narayana candhak cek dicengkiwing pepete pupu kempit kiwa tengen ora iso obah ning saya kendho nggone ngepit lare kalih saged namake Cakra kalih Nenggala ning napa to sebabe kok saged namake Cakra Nenggala mergo napa kendho pengepite Kangsa dadane Kangsa luwih dhisik ketancepan panah sing manah sinten niku tiyang wingking niku lari meneng mboten nate omong kali sinten-sinten Ndara Janaka Petro lho rak sing dilabuhi Kaka Prabu Mandura to Petro sampeyan nggih mesti lali dek kapan nalika Daud kelawan Dewi Jumbawati nek mung kuwi to Petro mboten Daud kelawan Dewi Rumini lah mung ping pindho ping telu kalih Dewi Setyabama ayo ora mung telu kuwi to Petro ping papat kok malah sampean kecekel dikepruki wong edan ngaten mawon kula sowan mriki ingkang kula sowani sinuwun Puntadewa mila saklimah perwen dados dawuhipun sinuwun Puntadewa badhe kula estoaken menika dados geman kula Nyai Prabu Darmangsuma Yai kados pundi dene pun kawan Petruk semunipun wani lawan Nyai Indrawati Kaka Prabu sawetawis kula aturi semene sawetawis kula badhe ndangupun Petruk kanthi bolong ya Petruk prayoga kowe ngentenana njaba kutha luwih dhisik mengko sing purnane gati titipun ning pasewakan iki sira bakal dadi bali sapa kang bakal wenang nampa Jamus Kalimasada iki menawi mekaten ing dados sabda paduka sinuwun benjang datang ngentosi menapa kula nyuwun pamit nyuwun tambahan mestu sinuwun ya Petruk sing ati-ati aja sing bakalan Petruk
Yai. Kula nyuwun pangapunten ingkang agung inggih labet perkawis menika wau Koko Prabu inggih. Mboten dados menapa Yai sabat. Menapa Yai dene paduka dawuh mekaten. Estine manah dene paduka ingkang paring dawuh langkung rumiyin mila kula badhe netepi ucap kesagahan kula benjang pun anegati pustaka Jamus Kalima Sada tumunten kawangsana dhateng ing rayi Koko Prabu parenga nampi Koko Prabu. Kakang Yai bombong manah Raka para Ndrawati ing titi mangsa nika parma ing neraka minta pamit saengga paduka Yai kula mboten badhe supe purnaning gati sirnaning wiyadi negara Ndrawati kumonten badhe kula wangsulaken ing ngarsa paduka Yai Prabu. Inggih Koko Prabu sembah kula ingkang derek Sekar Paduka Koko Prabu. Dewa Bathara Yai Prabu nyuwun pangapunten Yai ingkang sagengipun sampun cekap betahipun Yai Ndarawata ketumunten wangsul dhateng Ndrawati mongko pun Kakang Mandura kinarya paseksen menapa ing dados ucapipun Yai Ndrawati. Koko Prabu kinten kula saking kodheng sutaninggalih Kanjeng Koko Prabu tresna awit peteng ing praja ing Dwaraka kepareng semene sawetawis wonten ing negari Ngamarta. Yai nanging boten sekeca raosing manah kula. Kepareng pun Kakang mundur mungka marang jengkaring Yai Kresna kumonten wangsul dhateng negara Dwaraka Yai. Ya kene ing atase Pandhawa iki raga 5 jiwa siji kok ngulungke Jamus Kalima Sada ing ana kaitane lan pati uripe Pandhawa tanpa taren karo sedulur siade ngarep wis midhanget kesagane para kadang Yai ora sadi penggalih kanthi jero Werkudara nglakoning manungsa kaya ngene kudu ditindakake Yai. Nang yen ana apa-apane aku ora melu-melu. Yai Werkudara wis cukup semene Yai. Ayo siap ditakanthi manjing kedaton meminta marang Syekh Nugraning Jawata muga lakon iki iso kabuka kababar kang nganti cetha. Iya, ya to pancen ngono. Yai Janaka wonten sabda tinimbalan Koko Prabu. Mara gage bupana kang padha gantung sepo
lan sawe gakno ing pasiwakan aja nganti ana budaya kang nekani meninggi kestuaken dawuh Koko Prabu saged biarkan nalika wau riwusnya paripurna sabaning Sang Buminata arsa kundur hangedhaton yang arsa tangkeping wuri yen Cinandra kunduring sangata panyaya asanti kamulyane
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nduk, ana dawuh apa, Mak? Ora ana ucapan kang pratites kang wajib awake dhewe aturake kejaba ngunjuake puja puji syukur kunjuk ana ngersane Gusti kang karya jagat inggih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kanggo paring malimbare kanikmatan kamulyan kasehatan lan panjang umur marang kabeh warga masyarakat kang lenggah ana ing Desa Suluk, Kecamatan Dlopo, Kabupaten Madiun. Ngono maki ya, Nduk. Nyatane awake dhewe sak rombongan bisa kasembadan sowan ana ing Desa Suluk kalis ing Rubeda Nir ing Sambikala. Iya iki dalam rangka apa? Iki dalam rangka bersih desa, ya kena diarani sedekah bumi, ya rasulan, ya nyadran. Mula awan mau ya wis dianake ruwatan Murwakala. Oh ngono ya. Banjur maknane sedekah bumi iki piye? Ngene ya, Nduk. Apa to artine sedekah bumi? Kuwi tegese setiap tahun diperingati sebagai sarana untuk bersilaturahmi. Merga bengi iki para warga masyarakat padha kumpul ngraketake ngreh perseduluran lan persederekan berkumpul bersama ngraketke silaturahmi nderek melek bebarengan tirakatan. Merga wong Jawa kuwi tirakat sing becik kuwi siji melek loro poso. Ngono yo. Nduk. Tegese dengan demikian adicara kaya ngene iki ya kudu tetep diperingati setiap tahun sebagai rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala sing wis paring kelimpahan berkah rezeki kagem sedaya warga masyarakat utamane ana ing Desa Suluk. Ngono ya. Aduh. Adicara kaya ngene iki tangeh bisane kelakon nek mung njagake kelawan perangkating desa kabeh dari segala elemen masyarakat kuwi ikut andil dalam acara bengi iki, Nduk. Ngono to, Mak. Nduk. Dadi iki dudu ajate Pak Lurah Daryono utawa perangkat DPD ning semua warga masyarakat. Mula acara ngene iki kudu dilestareke merga kanggo ngedongake rasa syukur marang kurbane Gusti Allah. Sapa gelem syukur bakal ditambahi kanikmatane. Ning sing sapa ora gelem syukur bakal nampa kasiksan sing abot. Iki mertandane kalamonto warga masyarakat Suluk. Iki masyarakat sing berbudaya, beriman. Budayane ya digeluti, imane ora bakal ketinggalke. Ngono to, Mak. Aduh. Ketitik ya kersa urunan kanggo srana nanggap wayang. Mula Desa Suluk iki saben taun wayangan ing wulan Sela, ora tau absen. Awake dhewe sowan mrene kaping pira? Kaping pindho. Nalika taun 2024. Terus iki 2026. Wah. Iya. Ning imane ya ora bakal ditinggal sing ditanggap kok wayang merga sangka linggale tembung wajib sembahyang. Mula wayang kuwi diwiwiti sangka sak bubare salat ngisak dirampungi sadurunge adzan subuh. Merga wayang sangka linggale tembung wajib sembahyang. Utamane iki para warga masyarakat ing Suluk imane padha kuat. Agamane kecekel, imane kuat kabeh. Oh ngono ya. Tenan. Ya wargane warga yang berbudaya. Mula nyambut gawe kanthi sregep kaya dene uripmu isih 100 tahun maneh. Ning kowe ibadah nganti kusuk. Kaya-kaya kowe sesuk ape ditimbali karo sing gawe urip. Ngono mah. Luar biasa. Tontonan sing pas ya kuwi wayang kulit. Tontonan sing mawa tuntunan. Apa maneh kene iki sing akeh Nadatul Ulama utawa NU. Iya. Merga warga NU iki ya paham bahwasannya bisane agama Islam iki nyebar di seluruh Indonesia, wayang juga mempunyai peran untuk penyebaran agama Islam. Oh ngono ya. Aduh. Merga Jeng Sunan Kalijaga biyen kuwi anggone nyebarke agama Islam
nganggo apa ya kuwi nganggo wayang. Ya nganggo wayang ya ngene iki. Saking pintere Njeng Sunan Kalijaga wekasan wayang digawe supaya ditresnani wong sing ngrasuk agama Islam. Iya, saiki banjur kah tegese kahanan sing kaya ngene iki wujudake kesenengane kabeh warga masyarakat nyatane antuk panglipur wujude wayang kulit. Saiki ganti Bu tegese budaya wayang kulit sing dipandhegani panjenenganipun Bapak Lurah Daryono utawa Bapak Nyoki. Saiki terus minangka dalange dipilihke dalang Sangaladan Ponorogo. Ning kene iki dalange gonta-ganti, Lho. Iki jaman kepala desa jaman biyen tekan saiki iki dalange saka Ponorogo kabeh. Wah ngono. Digilir gentenan. Ah iya. Sadurunge iki ngaturake panuwun dumateng sedaya warga masyarakat ing kepanrawuh menika panjenenganipun ingkang winantu pakurmatan Bapak Kepala Desa Bapak Daryono sembah nuwun dumateng Ketua Panitia Bapak Wali Mustofa. Wah iya sing sowan ning gubuk awake dhewe rikala semono. Iya Nduk. Dan perangkat-perangkat desa serta RT lan RW lembaga-lembaga desa Karang Taruna Desa Suluk uga DPD Suluk ugi katur dumateng Prokopincam ana ing Kecamatan Dalopo, Pak Camat Dalopo, Pak Kapolsek Pandan Ramil ugi tokoh masyarakat, tokoh agama. Bengi iki tumplek-blek klebu penggemar wayang sutresna budaya wayang kulit. Wah iya. Wah, lain daripada yang lain. Wayangan yang kini iki tenan yo warga masyarakat nggone tresna lawan budaya wujude wayang kulit tak acungi jempol. Deloken tontonan wong kene iki nek nonton wayange lenggah diri-diri ngepatke marang pituture dalang. Ora kaya mambengi. Ora usah werna-werna. Ayo, Nduk, awake dhewe iki kudu iso memuji nyuwun marang purbane Gusti tak kanthi ndonga bebarengan nyuwun dhateng Gusti ing ngakarya jagat sawise nganake pegelaran dalam rangka bersih desa utawa sedekah bumi iki Gusti Allah Subhanahu wa taala memberikan berkah terhadap semua warga masyarakat sing mapan ana ing Desa Suluk. Wekasane Desa Suluk dadi desa ingkang badatun thaibatun warapur gopur gemah ripah loh jinawi kerta tata raja marang murah sandang sato pangan ado saka bencana alam digampangke le golek rejeki diparingi sehat awake dawa umure putra putrine soleh solehah selamat donyane selamat akhirate Allahumma hasbuna Allah wa ni'mal wakil